rinangkul kinempit kempit do sangrenaning bawana ya ke tukang walang ati ya ke tukang ngenengken tias ya ke tukang kudu gering Anoman iki medal ora nanggono. Wah. La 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 la. Wah. Tukus loko batok batoke ela-elo sirama menyang Solo le oleh payung mutong Pak Jentit lolo loba wong mati ora obah yen obah mateni bocah yen urip golek duit. Ayo matu kene matu to. Oh. Srupo batok ela-elo sirama menyang Solo le oleh payung mutong Pak Jentit lolo loba wong mati ora obah yen obah mateni bocah yen urip golek duit. Matu. Oi. Ay ya. Anu manang godo medal ora nanggono. Oh. Sloko batoke ela-elo sirama menyang Solo le oleh payung mutong Pak Jentit lolo loba wong mati ora obah yen obah mateni bocah yen urip golek duit. Oh. Ayo. Batok ela-elo sirama menyang Solo le oleh payung mutong Pak Jentit lolo loba wong mati ora obah yen obah mateni bocah yen urip golek duit. Woi. Gentir penjali ning medal ora nanggono. Ayo maju kene cong. Sloko batok ela-elo sirama menyang Solo le oleh payung mutong Pak Jentit lolo loba wong mati ora obah noba mateni bocah yen urip golek duit. Oh ya. Ayo di metu kene di. Ayo di metu.
metu. Oi. Ayo, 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 ayo. Aku teni cok, ayo maju. Ayo aku teni turun, aku teni. Kusuku batok, batok elo, serama banyak solo le. Ayo motong, pajen pito lolo bang, wong mati ora opah, yen opah maten di bocah yen urip golek duit. Ayo, aku elu, aku teni, aku eti, aku teni. Soko batok, batok elo, serama banyak solo le. Ayo motong, pancet lolo bang, wong mati ora opah, opah mateni bocah yen urip golek duit. Ayo maju, maju cok, maju, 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 maju kene cok. Sloko batok, batok elo, sirama manyang solo le oleh payung utang, pacene lolo bang, wong mati ora opah yen opah mateni bocah yen urip golek duit. Aku elu, aku teni cok, aku teni cok, aku teni truhun. Kosloko batok, batok elo, sirama manyang solo le oleh payung utang, pajen pito lolo bang, wong mati ora opah yen opah mateni bocah yen urip golek duit. Suwe ora jamu-jamu pisan godhong telo, suwe ra ketemu temu maneh trangga muda. Suwe ora jamu-jamu pisan godhong telo, suwe ra ketemu temu maneh trangga muda. Ayo, ayo, ayo. Oi. Ayo, ayo, aku teni cok, aku elu, aku elu, aku elu, aku ojo tok tinggal cok, aku elu, aku melu truhun, aku elu, aku kene ojo tok tinggal kene.
bathok bathoke elo Rama wanyang solo le payung motong pajan lolo bang wong mati ora obah yen obah medeni bocah yen urip golek duit oh yeah oh yeah yeah oh yeah oh yeah oh yeah yeah ya ayo suko bathok bathoke elo Rama wanyang solo le payung motong pajan lolo bang wong mati ora obah yen obah medeni bocah yen urip golek duit Bam rame banget Bam iki Bam. Alhamdulillah. Muga-muga aja udan ya Bam ya. Dongake wae paringi tingkas nganti paripurna. Do bareng-bareng ndedonga ben aja udan. Ah iya Kak. Ayo Bam. Ayo Bam kanca-kanca padha disiapke. Ceket-ceket. Men aja kesuren. Wirama-lamba gala-gala cangkrike slendra patat sanga uga dadi sarana manunggal lahir terus sing batin terus maju pantang mundur patuh lan tangguh rujane loro jae wanita tama sarwa cetha lumaku Tinoto ala bapak balung pakel ala ose warna nilo para prajurit sak Kemandro ingkang sampun jaga wonten ing Rananggana warnanira prajurit ingkang sampun jaga Rananggana dasar gagah budeksa perbawani ingkang sami amirsani Pangkur wirama-lamba gala-gala cangkrike slendra patat sanga uga dadi sarana manunggal lahir terus sing batin terus maju pantang mundur patuh lan tangguh para prajurit sampun jaga wonten Rananggana prajurit Mandura ingkang sampun jaga dasar gagah budeksa
Perbawani ing sami amirsani Dewa kembar samangke ingkang dados caritanipun samangke babaring carita Prabu Baladewa silih warna warnanipun Prabu Trombodewa ing sampun Prabu Baladewa dadi sarana manunggal lahir terus sing batin terus maju pantang mundur patuh lan tangguh balung pakel alo-alo use Ayo Mbam. Ayo Ratu Gustine konsebo Mbam iki para prajurit wis samekta ana ing Rananggana Mbam. Para prajurit Mandura saha Ngalengka sambut siaga wonten Rananggana. Samangke nengga rawuhipun Ratu Gustinipun Prabu Baladewa kembar. Babaring carita Prabu Baladewa silih warna. Warnanira Prabu Trombodewa ing sampun dados Prabu Baladewa. Warnane Prabu Baladewa kembar ingkang medal Rananggana. Perbawani ing sami amirsani. Dasar gagah pideksa. Warna weh
Salira Prabu Baladewa sampun jaga wonten Anggana. Rame banget Mbak. As ditata Mbem iki wiwiti panembrama alon-alon waton kelakon ya Mbem ya. Sing ayem bae ayo as muga-muga paringi ora udan ya Mbem ya. Ben para pamriksa ki ben seneng lan marem. Ya. Matur nuwun rawuh nyatamu sampun kersa nangi angestreni lenggah mari ngepah ngestu breng kempalan turangga muda ing citra manggalan neki aja ngantuk Mbam dadyana graha antuk marma ning yang widi aduh Mbam aku gerak kok ngene to Mbam iki wah tekan ora iki ayo dungake tekan ya Mbam ya tener ganya panjang yoswa tan ana wiji se anggung se Mas Agus wah iki lho ayo karang wong wis tuwa iki ya wis alon-alon wae to rasa kesusu sing penting lakon ngene ya yaiku titis ira
dawa gendeng manem grama iya prakanca wiwit padha manem grama sadurunge olah kridaning ayuda kembang kencur tinandur tepining sumur lagi makmur negarane yen diatur saya rukun kanthi suka sugih kayon atur sugeng rawuh sami kita atas wakil era gampalan muda sami lawan ingkang darbe karsa yen lepat wonak sami sasi seswa solahe wanita tama sarwa cetha lumaku tansah dinata rojak manggis rojake wong ireng manis tatas titis labete kang wis winasis sayo rukun ning sangetku jewa nipun kita tanpa ngetmranani kadereng es tining driya nadya tumut bangun nagri linantaran kabudayan anjunjung goreng sandi roning kamal putrane pandita turna ngapurancang yen wonten lepat kawula gading gajah kuat banget angel pecah dadi bocah kodo sing sragap sekolah sayo rukun inokote lasing atur prawarga palan sami pikempalan trangga muda ing citrama galan neki
koko sing dupaku melon ngeningkan tiasa ngapeke kawangku sagong jajan nanging sangetangi kebe sang resika neka putra kang anjok saking wiyati para prajurit kang arsa bebindrungan yuk ngambara ngawang-awang angalangut bebasan tanpa tepi ngedare jagat ngulandara ngambor ngunggahi gunung katumpul numbar gagasan satemaginawa
labete kang wis winasis tatas titis labete kang wis winasis kembang ngepring naraya mlebu maling kudu eling marang Gusti kang peparing kembang ngepring naraya mlebu maling kudu eling marang Gusti kang peparing kudu eling marang Gusti kang peparing kudu eling marang Gusti kang peparing ayo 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 wis satuhu trangga muda wis misuwur gegulang budaya anjunjung luhuring seni ing citra menggalan ngawen papan negi yo mbem yo alon-alon lumaku tansah tinata rojak manggis rojake wangi ireng manis tatas titis labete kang wis winasis rojak jeruk rojake wong tombo ngantuk nora matuk dilala tansah kepethuk sari jamu godhonge maniran suwe ra ketemu dadi pikiran krungu lagune samiran manyar sewu banyu masan sasi seswa solahe wanita tama sarwa cetha lumaku tansah tinata rojak nanas pantase wedhaing gelas tewas labuhe wong ora welas trangga muda kupaguyubane Sri
semake pitutore sing adiluhung pamarentah tansah dukung sasi siswa solahe wanita tama sarwa jatha lumaku tansah tinata roja tegan rojae wong temen dandan sreka wuryan labate kanggo skalegan ayo kanca padha suka-suka lestareke budaya Jawa tetembangan kanggo nglipur griya datan supe ngolah rasa dadap sidam prabawaning ratri sasadara wus manjing kawuryan pan kucewa memanise mengep srinating dalu anggelar ning cakra winulat ngelangut Narayana mlabuh maling kudu eling marang Gusti kang peparing roja dondong pantase wadahi lodong lintrang-lintrang goleki wong ora condong
negara puniki nengge praja kita Indonesia merdeka nut ing jamane memayu mrera ayo muti mulya lahir lan batin memayu bawana budayane luhur asas dasar Pancasila Undang-Undang 45 Hanjiwani Pranoto Bremi Nolya udangane Gusti Maha Suci tumuju mring manungsa sak nyata lan prokadang sabangsane kahanan prerahayu dimen tentrem praja puniki Praja Gung Indonesia pembangunan maju kanthi dasar Pancasila lan Bhinneka Tunggal Ika Hanjiwani Uncaran ning bawana Rojak tela rojake wanita tama sarwa cetha lumaku tansah tinata rojak manggis rojake wong ireng manis tatas titis labate kang wis pinasis sari jamu godhonge maniran suwe ra ketemu dadi pikiran krungu lagune samiran manyar sewu banyu masan kasih siswa salah wanita tama sarwa cetha lumaku
tansah tinata rojak jeruk rojake wong tamba ngantuk nora mathuk dilala tansah kebathuk rojak blimbing rojake wong ayu kuning lencer kuning lencer kuning dadi galing rojak dondong pantase wadahi lodong lintang lintang goleki wong ora condong ayo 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 maju maju ayo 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 mati guys ayo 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 aja mlayu kowe ayo wis ya wah ayo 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 maju lek ning atiku kowe mati kowe ayo ayo mati kowe ha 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 jene ora sepirano kadik dayamu kowe hei Baladewa ha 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 sumbarmu kaya mecano besi gligen sawangan galuh para prajurit kang ora duwe dosa akeh kang dadi kaprayala ing pepan iki mula dimula wae nungkula wae kowe Baladewa Baladewa kowe wis ngerti yen aku samun dadi kowe ya pancen tak dodo iki Ramba Dewa kang samun dadi kono Baladewa ha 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 yen pancen kowe senopati kang sekti mahambara ayo tangi legane atiku ayo ana kridaku iki Ramba Dewa kang bakal ngontapke nyawamu ayo tangi kowe ha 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 mati wis ayo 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 wis mati wis ayo aja mlayu kowe ha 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 ayo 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 wis ayo leno pangdo sumbyur kowe ha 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 Ramba Dewa gembela mustakamu adol gendong kowe ana ning papan iki ya aku durung rumangsa kalah ngayoni kridamu halo prajurit kang ora duwe dosa akeh kang dadi kapralaya ning peperangan iki Ramba Dewa kula wae kowe Ramba Dewa yen pancen kowe senopati kang dodeng bakal ngregem ning negara Mandura kene ya tak ulungake nanging langkano bangkeku Ramba Dewa ayo tangi legane atiku kowe ayo ayo mati kowe wis mati kowe ayo amuk mati kowe wis ayo mati kowe wis ayo warnanira Prabu Baladewa saha Prabu Ramba Dewa boten enten ingkang kawon boten wonten ingkang sisip
sedaya sami nglumpruh wonten Rananggana pratandaken yen para senopati kekalih menika sami sekti mandraguna boten nonton ing kekawon boten nonton ingkang sisip yudanipun kacandra para prajurit Drumiksa sami kapralaya so prajurit Mandura ingkang sampun jaga saha sami kapralaya